Tukang bengkelnya tolol ket mang gak mari-mari, geng. Ndah ngono lho karepku ki. Lha iki gak mbok pasang, lah kok medeni wong. Kuwi lagi ndingkluk ngono lah. Wong kok gak pinter-pinter. Masuk karo wong wedok pinter wong wedok iki piye to? Masang gak entos. Gak entos blas. Jelas ikune gak iso mlebu. Halo Lando. Vespane gorene, Cik. Sugih tenan duwe Vespane, Vespane gorene. Vespane gorene. Badhe ngarep ilang. Piye sik gak iso. Ning ngarep kuwi abange lah ngono lho. Stere gak iso dhuwur neh. Ganti gambar. Kurang menjerone abang-abang kuwi. Gak iso ya wis gak iso. Iku mau bener kono kan anak bolongan loro kok kene. Cepet neh. Ruwet tukange. Wes mari wong wineng ngarep udik-udik gak sawi ram sawi kecelakaan kerja geng. Ngapa tuh kok guyang-guyang ngono gak jelas. Wis gak entos. Bau teh melayu pencolot-pencolot. Tukang ngerentos belas. Lele. Seneng we Mas tak rekam ngene Mas. Seneng kok. Hei. Gak boleh. Oh, tak sentek. Moh gak parang. Boleh. Gak boleh. Gak boleh. Mau gak pareng, gak boleh.
tangkis sawi ya. Suwi men to Mas, sampean Mas. Cepet Mas. Sing cepet ngono, kayak biasane tak cepet. Merenges. Panas era karuan, panas pol. Jan panas ya terus piye. Wis luhur, geng. Kembangku kembang kemuning. Ambune wae. Wonge mlorok iki. Gak keseting mlorok iki. Suwe Mas sampai adan nih Mas wisan. Wis luhur. Aja nyeluk tukang iki. Ngantuk nunggoni gak mari-mari. Sok masang, sok nyepot ra iso masang. Panas sekali. Nganjuk. Gunane nganjuk. Panas. Ini wong nyuting iki. Iya. Sampai ngantuk saya nunggu nih. Betul. Suwi, neram. Suwi. Wis jangkep setahun. Wis gak baru-baru wis gagal ya Ndo ya. Ndo. Iya. Masuk. Suwine wis. Beda ras do dadi guys, ras itu kena iki. Sing bongkar ra iso masang yo iki wong iki.